boxer sing putih anyar. Apa gak tak tukokne ae buku? Kok kemenaan tinggi keluargane buku karo tukinem. Wis cepeng jerone corong ngono ses. Iya. Anak Siti ning ndi ya kok gak balik-balik kat mau iki. Ya lah ning ndi ya. Jajale tak telepon Siti. Sakne tukinem. Engko gak nang turu-turu. Ya tak telepon dhisik. Assalamualaikum Siti, kowe gak balik-balik iki ning ndi? Adikmu lho nunggu arep turu wayahe iki. Buku telepon wah. Halo Bu, enek apa? Siti, kowe ndang balik-balik mesane adimu iki lho nunggu kat mang. Sak ngantuk adimu iki, wayahe turu awan. Aduh, piye yo? Aha. Bu, kowe jenenge kasure elek-elek, larang-larang jak jebol-jebol, jak ngono jerone nek corone ngono Bu. Ora sida tuku ae ya Bu ya. Ya mbah ya, tak takok adimu engko njajale. Mbak Siti gak sida tuku kasur piye? Ya wis Bu, ra apa-apa. Gak apa-apa to, Nduk. Ya Bu, ra apa-apa. Ya wis Siti, adikmu ora gelem ditukokne ya wis. Iya Bu, arek ngono aku tak balik sik ya. Ya Nduk, sing ati-ati. Bu, aku gak turu ning kamare Mbak Siti ya. Ya Nduk, karepmu. Tai. Abune ra enak blas. Ki wis aku tak balik sik. Bu, Assalamualaikum, Bu. Lah, waalaikumsalam. Ngapa sandalmu kok cangkingnya Aku baru hidup telak loh. Badah tayo go mulai ae. Ampun Bu, ampun. Be. HP kok gua piye larang iki? Iya Bu, iya. Sandalmu gua nyo ban. Aduh Bu, aja Bu. Aja. Ya wis ndang umbani sumur, temen tak gua lho. Iya Bu. Wis ra sandarku wis resik wangi. Bu, sandalku wis resik oleh mlebu apa ora? Ya wis resik oleh mlebu ndang mlebu. Bu, aku tak mlebu. Nduk, Siti aku tak salat ya. Ya Bu, salah to. Ngale Siti ngale. Atanggo salat nggih ngale. Ingat masakin. Muga anakku iso dadi soleh, solehan kuwi. Terus cita-cita tercapai berbakti pada orang tua. Amin. Ya Allah, kenapa ya aku selalu pilih kasih kepada Siti dan Tukinem ya Allah. Selalu pilih kasih. Ya mas, sekarang nggak boleh pilih kasih kepada anak-anakku sendiri. Aku harus adil semua ya Allah. Amin. Bu, sampai salat Bu. Wes Nduk. Nanti tau nggak Tukinem ki ya? Kok pengen rono? Aku ya dengan sempit kuwi. Jadi Tukinem. Waalaikumsalam. Sinten to? Aku Cahaya, aku pengen golek Tukinem arep tak jak ning dolan. Tukime sik turu, njajal tak gugah sik ya. Sik ya. Tukiya.
golek banyu ae yo ben melek. Aja mbok guyang. Ya piyene lho ku lek ra diguyang mau digoleki kancane mesakne jek turu terus lho diku gak kena. Piye ya, Gak apa-apa, Nduk. Anu ben digugah alon-alon wae mesakne engko kaget kok guyang. Gugahan ae ya, Ibu tak masak dhisik. Anu lho Bu, aku gak duwe gas lho Bu. Lah gasmu nendi lho, Sit? Lah dek kapan kae tak bayar utang karo kancaku. Ya wis, kapan-kapan kok tak tukokne. Matur suwun ya Bu. Wis kena istirahat. Tukina. Napa to, Mbak? Iki jam wayahe aku turu. Napa kok gugahe? Kalau digoleki kancamu jenenge Cahaya, ngakune kancamu. Iya ya. Endi Cahaya? Kaya matamu iki grujuken sik apa mbok ucek-ucek sekno lho. Melek to delok kancamu lho nang kawang kuwi. Yo Mbak, ra usah nesu. Iya tuh Kinan, tak jak ning kafe Delut yo. Yo. Mbak, endi lho Ibu? Ibu sik suwe balike, soale wong dek mau apa jenenge tuku kompor karo gas. Ya wis ya Mbak, aku kak ning kafe karo Cahaya. Yo sing ati-ati ya wong tukinem. Pisane Ibu, aja nakal-nakal. Iya Mbak. Ya wis, hati-hati. Karo Pit-pitku wis tak rawat kaki iku. Nek kono ditukokne ibu pembiyen, sik tetep tak rawat sik apik. Duitku tabunganku. Tak nggih servisne duitku. Barang ya dewe-dewe ning omah. Aha, aku tenan mesi dhisik tak cukup HP tak telepon ae. Iki halo Siti, assalamualaikum. Anjani telepone. Halo Anjani, ana apa? Oh iya, aku ki nang omah dhewe lho. Aku wedi ning omah dhewe. Ibuku bareng yo ora telepon. Aku jane pengen telepon tapi aku ki wedi ibuku repot kok. Dadi, kowe aku olah ra aku ning omahmu. Olah ae, rene yo aku bareng yo dhewe lho buku barang sik tuku kompor karo gas adiku metu karo Cahaya koncone. Ya, sik ya OTW ra ono OTW.